सहती है फिर भी चुप रहती है अब तक किसी ने न जाना जिंदगी क्या कहती है आहा ya Allah deladi bilali ngaji rag-rag में इस तरह तो समाने लगा रग-रग में इस तरह तो समाने लगा जैसे मुझे को मुझसे चुराने लगा दिल मेरा लग गया लौट के चोरी चोरी चुप चुप lo kok apal oh balanya sarukan ya ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad non donya niki enten gangsal perkawis ingkang sae non donya niki enten gangsal perkara sing apik saking apike disawang tok mawon niku ndadosaken ganjaran napa malih menawi dinapak-napakne kanthi sae niku ganjarane malah langkung dobel-dobel. Dadi 5 perkara niki saking apike niku disawang tok mawon ganjaran napa setunggal Ka'bah sing nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nomor 3 Al-Qur'an ingkang nomor sekawan tiyang sepuh ingkang nomor gangsal bojo rada enek watuke nyuwun pangapunten nggih nek rada serak mohon dimaafkan taraya meh bendina kanggo muni niku lho maksud kula para ya kaya nada utama lho jan laris tenan ya jan awet ngono alhamdulillah ketemu zamane karisma sik piye kae ya zamane sik ting-ting saiki tong-tong alhamdulillah gangsal perkawis iki sae setunggal Ka'bah niku jangankan kok sampai tawaf nembe disawang tok mawon Ka'bah niku wis ndadekake ganjaran menawi tawaf niku nggih enten ganjarane salat teng Masjidil Haram niku nggih enten ganjarane salat teng Masjidil Haram niku 100.000 kali lipat lebih baik daripada salat-salat di tempat lain kecuali dateng ngene Madinah dateng ngene Masjid Nabawi teng Masjidil Haram 100.000 ganjarane nek teng Masjid Nabawi 10.000 nek salat teng ngene Masjidil Haram durung sampai tawaf nyawang Ka'bah tok niku mawon ganjaran saben dinten Allah menurunkan 120 rahmat datang Masjidil Haram 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf 40 rahmat niku kanggene wong sing salat datang Masjidil Haram nyawang Ka'bah niku ganjarane 20 rahmat ditambahi rahmati Gusti Allah 20 niku ndek wau nyawang tok niku ya Allah ibu sampun nantos ningali Ka'bah napa dereng sampun nantos ningali Ka'bah Pak sampun nggih oh gambar muga-muga kula urung muga-muga kula panjenengan sedaya dening Gusti Allah niki diijinaken saged dados tamunipun tindak haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah amin Allahumma saged nyawang Ka'bah sak temene Ka'bah wonten Mekah ora namun dateng gambar apa nang TV namun dateng HP mboten tapi sak nyoto-nyotoning Ka'bah wonten Mekah Al Mukarramah amin Allahumma Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal amin Allahumma muga-muga saged tindak wonten Mekah lan Madinah niku saben taun di waktu-waktu atau di waktu yang terbaik mungguing Allah Subhanahu wa taala kanggene kula panjenengan sedaya. Nah, dadi jangankan kok tawaf nyawang tok ganjaran apa meneh sampai tawaf sholat teng Masjidil Haram syukur-syukur niku iso sholat teng ngene Hijr Ismail karena sekarang sholat teng Hijr Ismail niku terbatas banget sakniki niku syukur-syukur iso ngambung Hajar Aswad soalnya ngambung Hajar Aswad niku angel ra karu-karuan
Apa meneh wong Indonesia wong ndek-ndek cilik-cilik nggih angel jan ra umum. Tapi umpamane saged ngoten masyaallah salat tawaf niku wis padha karo daftar mlebu swarga. Allahumma dene ditampa ora iki urusan guri lho. Yo kan pokoke sementara daftar sih. Padha karo salat niku ya ngono. Kula jenengan sedaya salat iki rak krana manut perintahe Gusti Allah. Dadi nek manut perintahe Gusti Allah niku sing apik dilakoni, sing maksiat disingkiri. Kowe nek manut karo Gusti Allah, insyaallah niku ra entuk papan panggonan sing penak dateng akhirat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho manut karo menungso wae entuk fasilitas penak kok. Apa meneh nek manute karo Gusti Allah. Pokoknya non donya niki berusaha manut dateng Allah, perintah Allah dilampahi, larangane Gusti Allah disingkiri. Perkara swarga neraka niku urusan buri. Lah tapi kan aku ya pengennya swarga lho Mbak. Lho lah iya. Pengen swarga niku kudu golek ridane Gusti Allah. Gawe Gusti Allah seneng ngono lho. Salah sawijining carane nggih niku ndewau kanthi taat teng Gusti Allah. Nek wis manut karo Gusti Allah ndak mungkin to nang akhirat niku diwenehi panggonan sing ndak penak. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Waduh, kali Mekah niku nggih ngaten, Ka'bah ya ngono. Isra ketang nyawang tok, salat terus tawaf ngaten masyaallah. Muga-muga kacatet besok dadi ahli ning swarga. Allahumma. Pengen tindak haji umroh napa mboten? Ikhtiar nggih. Siji niat. Dadi wong Islam aja sampai ora duweni niatan pengen tindak haji lan umroh. Lho tapi kan kula sadar diri, sadar posisi ya, Mbak. Kula niki wong melarat, wong ora duwe. Kula niki mau nek gegayuane kon dhuwur-dhuwur. Wong kula niki ngrumangsani ndak gaduk, dadi kula nggih ndakwani ngangen-ngangen. Loh, tapi nek perkara haji lan umroh niku dadi wong Islam kudu duweni niat. Allah menyebutkan anak indadzoni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Yakin datang Allah memberi jalan keluar yang baik, Allah maringi rezeki melalui jalan yang tiada disangka. Napa wong haji lan umroh niku sing tindak wong sugih kabeh, tiringkan tenan. Wong perkara haji lan umroh niku rahasiane Gusti Allah. Wong ora duwe rita to paribasane dienggo mangan wae kangelan. Tapi nek Gusti Allah kersane dadi tamune, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya jika Allah mengendaki sesuatu tinggallah dia berkata jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Melojo cilik ati, Allah memampukan orang yang terpanggil hatinya, bukan memanggil orang yang mampu. Wis niat donga rina wengi ya direwangi nyelengi barang raketang sithik-sithik. Ya Allah, kula gadahe nggih niki Gusti, kula ngrumangsani kula niki tiyang boten gadah. Jane ya rapati waras lho ya Allah. Nanti kula niki nggih pengen tindak haji, pengen tindak umroh ya Allah. Jenengan paringi kula kesempatan saged dados tamune panjenengan to ya Allah. Ya Allah, niate kenceng direwangi donga. Jelalah yo niate niku yo pengen melu jalan santai ngono. Umpamane iki kan usume kampanye to. Usume kampanye kadang-kadang kok calon kandidat ra ngenekne acara ngono. Ngenekne acara no kadang-kadang hadiah yo gede, no kadang-kadang ngenek semenehi umroh gratis. Pirang yo enek. Saking pengen menarik suara para masyarakat ben dadi yo niku teko niate jane ya mung pengen jalan santai, ya pengen sehat, ya mung sapa roh ngono tok. Nek jelala Allah ngerti niate ngijabahi dongane. Lah kok jelala entuk dur pres umroh gratis. Lho, budal malah gak katik mbayar. Nggih napa mboten? Nabung wit enom nganti duweni anak-anak wis teko gede-gede, jelala danane ya panggah ra cukup, tinggo budal haji, tinggo budal umroh. Entek tinggo ngragati anak ning jelala anak bareng gede dadi wong sing kanggonan mulya, akhire iso ngajekno, iso ngumrohno wong tuwa.
malah fasilitasnya sing VVIP diberangkatno gratis malah sik ditambahi sangu karo putrane. Lho nek Allah ngijabahi ngersakne kun fayakun nggih napa mboten? Kula kudu optimis aja besi ikhtiar. Dadi ya niat ya ndonga Fatihah nggih kagem ditambahi. Nek kula jenengan sedaya kan kulinane menawi mantun salat kan boten ketinggalan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Sultanul Aulia nggih menika panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jailani ditambahi datang sinten Nabi Adam, Nabi Ibrahim saha Nabi Ismail. Soal niku sing bangun Ka'bah nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sing bangun Ka'bah sinten? Halo, assalamualaikum, assalamualaikum. Jenek ngrungokne ora iki. Ngapunten panitia, kapan malih nek ndamel acara pengajian antarane panggung kalih jamaah ojo adoh-adoh nggih. Soale napa kono bengok sing nang panggung ora krungu. Nggih ngoten to? Kula nuwun sewu, sing teng mriku pindah nang kene ae. Jadi dadi aku ene wong sing ngomong ki dadi krungu ngono lho maksudnya aku niku. Mriki lho, pindah mriki. Wis kadung ngisin. Monggo nek kersa maju-maju, mboten napa-napa, jeber kloso meneh ngoten. Kowe karo panggung niku pokoke aja adoh-adoh. Nggih, wis ora apa-apa, nek jeber kloso ayo wis. Yo semangat. Nggih, mriku. Nah. Wis ngene. Monggo. Penak ngene wis. Enak ngene gitu. Nyawang nggih cetha. Enek sing jawab ya milih. Ngapunten lho panitia. Nek karisma rada rusuh pangapunten ingkang kadang. Nek ngene kan ya ketok. Ya Allah, selala tekone keri, manggone malah entuk ngarep dhewe jan rezeki tenan. Alhamdulillah. Ngeten niki rak cetha. Dadi nun sewu nggih, nek pengajian malih kalih panggung niku pokoke aja adoh-adoh. Dadi kersane nggih penak ngoten cak omong-omongan niku ya penak ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wangsul malih sinten sing bangun Ka'bah? Sing bangun Ka'bah niku Nabi Adam. Loh, senes Nabi Ibrahim, Mbak. Nabi Ibrahim niku nggih bangun, tapi yarfa. Nabi Ibrahim niku meninggikan. Lah sing bangun pondasine nggih meniku Nabi Adam alaihi salam. Dadi rumiyin niku Nabi Adam saderenge manggen wonten donya, Nabi Adam niku sampun manggen wonten ing swarga. Monggo maju. Mriki tesih kosong. Padangi sik. Nggih ngoten. Lah Nabi Adam alaihi salam niku saderenge manggen wonten donya sampun manggen wonten ing swarga. Nalikane Nabi Adam manggen wonten ing swarga, kulinane Nabi Adam niku nderek tawaf para malaikat wonten ing Baitul Makmur. Baitul Makmur niku panggonane tawaf para malaikat. Nah, mergo Nabi Adam kenging kasus, akhirnya karo Gusti Allah Nabi Adam didalaken saking swarga, diduk ning tengene donya. Nabi Adam sedih Nabi Adam niku nggih krana pisah kalih garwanipun nggih menika Ibu Siti Hawa. Sedih malih Nabi Adam mergo wis ora iso nderek tawaf para malaikat wonten ing Baitul Makmur. Akhirnya Nabi Adam niki nggih setengah ya protes ning ngene Gusti Allah, Gusti kula pengen wangsul dateng ngene swarga, kula kangen nderek tawaf para malaikat dateng Baitul Makmur ya Allah. Dijawab karo Gusti Allah, Adam sementara aja balik nang swarga dhisik, no donya dhisik ya Adam. Yen sliramu kangen karo Baitul Makmur, no donya gawe ya miniature
Baitul Makmur, gawe Ka'bah ya Adam. Akhirnya pun Nabi Adam niku bangun Ka'bah tinggo tawaf nggih enten Hajar Aswate napa. Dadi sedaya nabi niku haji kabeh. Sing boten haji namung kalih tok. Sinten Nabi Hud kalih Nabi Soleh niku boten haji. Tenapa Nabi Hud kalih Nabi Soleh niku boten haji? Soale Ka'bahe ilang. Lho Ka'bah niku tau ilang. Mergane zamane Nabi Nuh alaihi salam bumi niki mengalami pemutihan. Cara sertifikat atau STNK ngono BPKB pemutihan. Dunia niki yo tau mengalami pemutihan lho pripun. Jadi dunia niki mengalami dua periode. Periode pertama periode nipun Nabi Adam ngantos Nabi Nuh, periode kedua Nabi Nuh nganti dumugi ning kula jenengan sedaya niki. Periode pertama niku periode Nabi Adam ngantos Nabi Nuh niku wonge ya mening-mening 100 turunan swarga kok. Dadi ya wonge jos-jos ngono ayu-ayu nggo ganteng-ganteng, seger-seger, wah kulite jan resik-resik ngono. Ya gagah-gagah ngono ya wes pokoke jan jos turunan swarga kok. Tapi kandhanane rada angel ngono. Angel kandhanane ndablek menungsone. Wong zamane Nabi Nuh niku nabi sing sabar niku mawon ya kewalahan golek ngatur umate ya. Nabi Nuh niku anggene dakwah selama 950 tahun niku pikantuk umat hanya 80 orang saja. Mboten langkung. Akhirnya tersebut bumi badhe diputihaken kali Gusti Allah, badhe ditelasaken. Tapi saderenge ditelasaken Gusti Allah perintah datang Nabi Nuh gawe kapal. Sendika dawuh Gusti. Akhirnya Nabi Nuh ndamel kapal, gawe kapal ki ya dinyek lho piye. Nuh iki lho 3 dawa ning dhuwur gunung kok gawe kapal iki arep mbok larung nang ndi lho Nuh. Kapal dadi Nabi Nuh rong sampai gawe lho wong sing kafir niki dewa niku malah memanfaatkan kapalnya Nabi Nuh niku ngguwak kotoran dadi WC umum. Dadi Nabi Nuh niku diece no delon lho no kapalmu rong sampai mbonggo dadi WC umum no bek telek ngono. Lho dijawab karo Nabi Nuh, telek apa wong kuwi salep. Salep ya salep kuwi obat. Obat piye lho ora percaya jajalen sing jero kapalku kabeh kae ngono tombo. Ra ngandel tak buktekne tenan titanenan ora tenanan lho ya Nuh lho. Nyata kuwi ora percaya jajalen lho. Ngendikane Nabi Nuh ya nyata wong Gusti Allah sing ngijabahi ana wong niku wit lair lempoh. Mara ning kapale Nabi Nuh telek diodro-odro nang sikil lah kok langsung iso mlaku. Mantun niku ene wong sing saka lair cenger niku wuta ora iso ndulu donya mara teng kapale Nabi Nuh telek dulitne ning gone mripat lah langsung biar iso nyawang donya niki padhang. Akhire kondang kapale Nuh kuwi tombo lara cekot-cekot ngono ya dulitne sithik ning gone untu ya mari. Pamane mau trimo mumet weteng senep nek celekuk ngono ya waras. Ngapa meneh kok mun trimo sekedar jerawatan wajah kusam maskeran ya glowing. Kondang nang kapale Nabi Nuh niku to tombo kabeh wong berduyun-duyun nang kapale Nabi Nuh ana sing nggawe ember barang ati dikosek-koseki barang ya resik. Nabi Nuh kok dodoan nyawang yang guyu tok rasakno ya resik-resik dhewe lho sing resik ya sing regeti kuwi. Mantun kapal niku resik Nabi Nuh perintah dateng umatipun dunya arep dintekno karo Gusti Allah. Ayo sapa sing pengen selamat melu aku mlebu kapal. Sing iman ra katek takok alasane napa langsung derek Nabi Nuh mlebu kapal. Mantun mlebu kapal lawang kapal ditutup udan deres bledek ludek wes udan donya niki entek ditenggelamkan dening Gusti Allah. Ka'bah melu rusak. Malaikat dalam Gusti Ka'bah rusak. Nggih Gusti, kae Hajar Aswad simpenen dhisik nggih. Hajar Aswad disimpen kalih malaikat datang Gunung Kubais. Gunung Kubais niku ngantos saniki nggih tesih wonten teng Arab Saudi mriku.
Nah, mantun bumi ditelasaken dening Gusti Allah, Nabi Nuh kali umatnya sing iman selama 150 hari wonten ing jeroning kapal. Niku ya kurang makan, kehabisan bahan makanan, kurang gizi, akhirnya kathah sing sedo. 10 Muharram diselamatkan dening Gusti Allah. Lho kari sisa-sisa menungso iki sing maune ayu-ayu nggo ganteng-ganteng awak suweger-seger iki mergo nalikane ning jero kapal ya kehabisan bahan makanan, ya keluwen, ya kurang gizi, akhirnya mengkeret dadi wong bengkring-bengkring nika. Dadi wong kisut-kisut ngono, awakne iki lho kari balung tok. Nggih, ya Allah, akhirnya diperintah kali Nabi Nuh, donyane entek. Ayo we dhewe kudu nerusake bumi, dhewe kudu ngiseni bumi maneh. Carane dos pundi Nabi Nuh? Ya kuwi sing bebojoan gawe anak ya. Ngoten. Diperintah kon gawe anak karo Nabi Nuh. Ya alon-alon awak kari balung tok ya ditlateni. Lho lha piye lho, tarah ya kari balung tok nek alon-alon to piye? Lah nek grusa-grusa rak preteli lan. Alon-alon ngono, tapi nyatane alhamdulillah niku ya dadi lho piye. Tapi mergo nalikane ngandhep niku kurang dahar, kurang gizi, akhire bayek sing lair niku mengkeret. Mula tiba nang awake dhewe mengkerete sudane ya akeh. Wong zamane Nabi Adam niku ngapunten, Nabi Adam itu tingginya 60 hasta. 60 hasta itu kurang lebihnya 30 meter guys. 30 meter tiba awake dhewe 2 meter ra tekan. Sing nyekel niki semampai, semeter tak sampai. Nggih, soalnya awake dhewe niki tara ya sisa-sisa niku ndek wau, turunan sisa-sisa niku ndek wau, turunane wong lara. Mula ya ra maido, wis umure ra dawa-dawa, wonge endhek-endhek, lara-laranen ae. Ora enek lho sampeyan mbuane iki 100% waras lho ora enek. Nek sing dikeluhne nek wetenge senep sirahe mumet sing untu cekot-cekot. Gulune iki cengle ra enak, boyoke jarem. Kentole kecil ra umum, dengkule linu, kukune cantrengen. Lah ya Allah. Sing lara diabetes, sing jantung, paru-paru, asam urat, sing ngono kuwi. Nggih eneng ae sing dikeluno mergo dhewe niki turunane wong lara. Mantun zamane Nabi Ibrahim alaihi salam, terus zamane Nabi Ibrahim Gusti Allah perintah datang Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, bersihkanlah rumahku sebagai tempat tawaf dan i'tikaf, tempat rukuk dan juga sujud. Al-Baqarah 125. Ibrahim golek ana pancere Ka'bah. Lho Gusti, kula mboten ngertos lho titikane Ka'bah niku manggene wonten pundi, carane kula madosi dos pundi ya Allah, kula jenengan paringi petunjuk. Ngene ya Ibrahim, danga ana dhuwur langit. Engko nene dhuwur langit ana mendung ireng cilinding klu ana ngisor lemah nek ana ayang-ayangi, ayang-ayang kuwi ning ndi wae paramitutna ya Ibrahim. Nek mandeg ya kuwi pancere Ka'bah ya neng kono kuwi manggone. Ditutne ayang-ayang niki kalih Nabi Ibrahim. Mantun ayang-ayang mendung niki mandeg dititiki diduduk kalih Nabi Ibrahim enten pondasine Ka'bah. Dadi sing bangun Nabi Adam. Nabi Ibrahim Al-Baqarah 127 yarfa meninggikan. Lah Nabi Ibrahim niku pikantuk watu saking Gusti Allah. Watu niki tugase manut dhateng Nabi Ibrahim. Nek dienciki Nabi Ibrahim ngersane munggah melu munggah, Nabi Ibrahim ngersane medun ya melu mudhun. Cara saiki ngono lift. Dhewe saiki nek kene numpak lift, Nabi Ibrahim dhisik wis numpak lift. Live Nabi Ibrahim ngantos saniki nggih enten jenenge Makom Ibrahim. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged ningali sedaya niki saged tawaf, saged umrah, saged haji wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku istimewa.
Saking istimewanya Kanjeng Nabi ing wulan Rabiul Awal itu yang kita peringati hanya lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamangka ing Rabiul Awal itu ada beberapa peristiwa mboten namung wiyosanipun Kanjeng Nabi kemawon. Kanjeng Nabi niku di bulan Rabiul Awal, Kanjeng Nabi lahir nggih 12 Rabiul Awal, sedone Kanjeng Nabi nggih 12 Rabiul Awal, hijrahe Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah niku nggih Rabiul Awal. Loh, hijrahe Kanjeng Nabi niku senes wulan Muharram toh. Perintahe teng wulan Muharram. Tapi anggene Kanjeng Nabi nindakaken nglampahi hijrah dari Mekah menuju ke Madinah niku ing wulan Rabiul Awal. Kenapa kok nembe nglampahi ing wulan Rabiul Awal kamangka perintah Muharram niku saking angele Kanjeng Nabi medal saking Mekah. Soalnya Kanjeng Nabi niku kalih wong Islam segala pola tingkahnya gerak-geriknya diawasi kalih wong kafir Quraisy. Angel Kanjeng Nabi medal ke Mekah, akhirnya hijrahipun nembe saged dipun lampahi ing wulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi sedo nggih Rabiul Awal, tapi kenapa setiap Rabiul Awal kita hanya memperingati maulidnya? Nek lumrahe biasanya nek tiyang sampun sedo niku yang diperingati halnya, nggih napa mboten? Satase ulama, kiai, para habaib. Loh, niku yang kita peringati adalah halnya. Kalau mben kula nggih ngaji dhateng kene Pemalang. Niku nggih acaranipun nggih halipun Sultanul Aulia nggih menika Syekh Abdul Qadir Jailani kalian halipun sesepuhipun para wali nggih menika Sunan Gresik Syekh Maulana Maghribi ingkang dhateng kene Pemalang petilasane. Lho niki satase ulama, kiai, para habaib, sunan lho yang diperingati adalah halnya bukan maulidnya, tapi menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diperingati adalah tetap lahirnya. Mergo lahir Kanjeng Nabi itu dinantikan, sedane Kanjeng Nabi meninggalkan kesedihan yang mendalam. Lahir Kanjeng Nabi dinteni. Bahkan Nabi Isa alaihissalam yang hidupnya 600 tahun sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lahir, Nabi Isa niku pun bungah, pun seneng mendengar kabar bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe lahir. Kamangka sik 600 tahun lagi. Nek lahirnya kurang setengah tahun utawa kurang setengah sasi ora iso lumrah nggih napa mboten? Seneng aku delongkas duwe anak. Wis ngerti, wis bojoku tau SG-ne iki lho anakku calone wedok karo lanang kembar kok. Seneng wajar. Lah nek umpamane nek wong woro-woro, aku iki lho bakalan duweni anak 5. Kapan lek duweni anak? Yo engko nek aku wis rabi. Rabi urung wis ngengen-ngengen anak. Ya dilana harus sing dirungokne lha iki stres rabi urung dong anak. Tapi benten menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng lahir sudah memberikan kebahagiaan. Nabi Isa, ku sampaikan kabar gembira kepada seluruh umatku, aku bukanlah nabi yang terakhir, akan datang nabi penutup zaman yang membawa keselamatan yang bernama Ahmad, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho niki lho Kanjeng Nabi niku luar biasa. Bukan kita memperingati halnya, tapi tetap maulidnya. Sebabnya napa? Nek menungso lumrah niku nggon-gonane dosa. Nggih napa mboten? Nggih. Dadi nek pun sedo yang diperingati halnya, sing urip yasinan tahlilan niku perlune napa? Ndongakne nyuwunke ngapura kanggo ahli kubur. Soale sing wis dadi jenazah mlebu kubur duweni dosa wis ora iso nyuwun pangapura. Menawi Kanjeng Nabi maksum resik boten gadah dosa. Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil kalah karo inten. Loh,
Istimewa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memperingati Maulid Nabi. Kenapa kita harus memperingati? Agar kita selalu ingat. Karena niku benten sakelingan. Ingat itu kan tanda cinta. Nggih napa mboten? Ali-ali saka Ponorogo dilali-lali ben ketok moto. Ali-ali saka Madiunan dilali-lali ben tansah keli. Lah, agar kita ini selalu ingat kita punya pemimpin utusan Allah yang membawa misi Islam, yang membawa keselamatan minadz dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya terang benderang. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Maulud, bulan kang suci, bulan kelahiranipun Nabi. Mula monggo sami dipengeti tondo yakti tresna Kanjeng Nabi. Rasulillah, salatullah ala yasin habibillah. Kanjeng Nabi lahire ana dina Isnin rolas Maulud taun gajah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Rama Sayyidullah sareng salatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki. Pertama, kok meneng? Ora apal? Oh mboten apal? Anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalsum, Fatimah. Ibunya bernama Siti Aminah, ayahnya bernama Abdullah, kakeknya bernama Abdul Muthalib, pamannya bernama Abu. Oh, cek pinter, tepuk tangan anak-anak. Manote. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ndawaken man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem mengeti dina kelairanku, mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Kita memperingati karena cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duh Kanjeng Nabi niku napa mengeti wiyosanipun mbak kok awake dhewe niki mauludan. Kanjeng Nabi niku saben dina Senin poso. Kenapa setiap hari Senin Kanjeng Nabi niku kok poso sunnah? Dipun tangkleti dening Abu Qatadah dawuh Kanjeng Nabi, jenengan kenapa setiap dinten Senin menika kok nglampahi ibadah poso? Kanjeng Nabi jawab, karena aku terlahir di hari Senin dan juga aku menerima wahyu pertama niku yo dina Senin. Lu Kanjeng Nabi memperingati hari lahirnya sendiri, syukur datang nikmati Gusti
Allah nglampahi poso. Kengapunten kula jenengan sedaya niki anggene cinta dhateng Kanjeng Nabi ki ya maulidan, ya sholawatan, nggih napa mboten? Ya termasuk nglampahi salat, manut tuntunane Kanjeng Nabi. Muga-muga dikenal kalian Kanjeng Nabi, diakoni dadi umate, besok pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Jangankan kok sampai manut itbak datang Kanjeng Nabi. Abu Lahab niku kenal Abu Lahab napa mboten? Dereng. Lah napa pengen kenalan kali Abu Lahab? Abu Lahab niku pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senadyan to pamane tapi sampai akhir hayatnya Abu Lahab mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mergo Abu Lahab niku tahu cinta datang Kanjeng Nabi, rakyat amung sedelok. Mari ngono gedhing ra karuan. Tapi tahu cinta rakyat ang sedelok. Bahkan Abu Lahab niki ketika Kanjeng Nabi lahir senengi ra karuan. Saking senenge Abu Lahab, budaknya yang bernama Suwaibah dimerdekakan. Sinten Suwaibah? Suwaibah niku adalah ibu susu pertama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibu susu pertamanya Kanjeng Nabi niku yang bernama Suwaibah niku budaknya Abu Lahab. Mula nuwun sewu, masyarakat Arab niku gadah tradisi bayek lahir niku mboten disusoni piyambak. Jadi dipadosaken ibu susu rumiyin. Makanya nek zaman saiki enek wong wedok mari lahiran urung iso ngemiki anake dhewe terus digolekne liyane apa dulure ngono sing setunggal darah kon nyusoni utawa digolekne sambungan susu sapi ki aja mbok paido. Loh, karena pangantunten hormonnya perempuan niku beda-beda, nggih napa mboten? Ana wit lahir bayek lahir cenger niku iso langsung nyusoni, asinya keluar lancar. Tapi nggih enten lahir cenger dereng saged nyusoni susu asi niku gak metu babar blas, nggih saged. Aja langsung mbok paido, eleh ra gelem ngemiki anake dhewe, wong wedok kemayu. Apa wedi nek melarat mbok. Aja julid guys, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Seorang ibu paling tahu bagaimana memperlakukan anaknya. Lu jenenge ibu nglair cenger niku bayar lahir mesti kabeh pengen niku ya langsung nyusoni dhewe. Tapi kalau suatu kondisi akhirnya dereng sakit nyusoni piyambak ki aja langsung mbok pai. Duh. Kadang-kadang niku ati sabar sing ndadekno geloke malah omongane tong. Omongane wong liya ya Allah, nggih napa mboten? Dadi Kanjeng Nabi niku lahir cenger dipadosaken ibu susu pertamanya adalah budaknya Abu Lahab yang bernama Suwaibah. Abu Lahab niki lho mergo memerdekakan budaknya demi menyambut gembira kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Abu Lahab pikantuk piwales saking Gusti Allah saben dina Senin diringankan siksaannya nganti dumugi ning kiamat. Hadis sahih Bukhari. Lho niki cinta tok dhateng Kanjeng Nabi nuwuhaken kesaenan. Napa malih menawi kula jenengan sedaya niki bener-bener pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane urip dateng ning alam donya cinta datang datang Kanjeng Nabi jangan hanya sekedar memperingati Maulid Nabi, tapi belajar manut napa ingkang dados tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneladani akhlaknya Kanjeng Nabi diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Muga-muga kagolongaken umat ingkang benjang pikantuk syafaat. Amin Allahumma. Pengen syafaat napa mboten? Pengen syafaat napa mboten? Syafaat niku sing saged maringi namung Kanjeng Nabi. Dadi besok niku menungso dikumpulne dateng ngene ora-ora mahsyar, mari ditangekno saka kubur. Ora-ora mahsyar niku srengenge dicendhekne ning dhuwur sirah. Jangankan kok srengenge dindekno ning dhuwur sirah,
Sekarang kita yang jaraknya dengan matahari ratusan juta kilo mawon panasnya seiso dirasakno nggih napa mboten? Apa maneh nalikane srengenge dindekno ning dhuwuring sirah, srengenge dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wuda do sambat ngaruwara ya iku walesing dosa nira. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat kalih siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasep. Lah tobat ning ora mahsyar kan telat. Akhirnya madosi para nabi-nabi niku nyuwun syafaat marang teng Nabi Adam tulung kula jenengan paringi syafaat Nabi Adam. Dosa kula kathah kula pengen mlebet swargane Gusti Allah. Kula jenengan suwunaken ngapura dhateng Allah. Nabi Adam kula nyuwun syafaat saking jenengan. Tulung Nabi Adam. Dijawab karo Nabi Adam, aku ra iso. Aku ra iso menehi syafaat wong aku nang jero swarga wis ditokno kok ndak iso. Desa aku ndak iso. Kono mara ning ngene nabi-nabi liyane. Sapa ngerti ana sing bisa menehi syafaat? Tenggene Nabi Nuh, tenggene Nabi Musa, tenggene Nabi Ibrahim, tenggene Nabi Isa. Mboten enten sing saged maringi syafaat. Kono mara ning ngene Sayyidul Anbiya wal Mursalin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahul ja'a indallah innal muslimina qad ja'u li dhanbi yastaghfirullah ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu indallah innal muslimina qad ja'u bidambi astaghfirullah. Pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi manut to dateng Kanjeng. Jangankan kaya dhewe manut teng Kanjeng Nabi disawang tok mawon ganjaran. Umpamane kula jenengan sedaya saged nyawang Kanjeng Nabi nen bahagia napa mboten? Bahagia nggih. Tapi kula jenengan sedaya niki rak mboten urip teng zamane Kanjeng Nabi. Dadi mboten saged nyawang Kanjeng Nabi. Tapi mboten usah khawatir. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi dawuh, yen kepengin nyawang aku sawangan para ulama lan para kiai. Nyawang para ulama, nyawang para kiai nengati ndadekne marem, ndadekne seneng. Dari satu tatapannya Allah menciptakan satu malaikat sing tugase malaikat niki nyuwunake ngapura nganti tumekaning kiamat. Ya Allah, makanya nenten pengajian, nenten majelis taklim, ono selawatan niku aja males-males, ayo padha mangkat. Nggih napa mboten? Derek tabarukan para ulama lan para kiai insyaallah entuk barokah. Allahumma alam mbak tonggo aku semangat budal ngaji mbak pengajian buat neng diwe diluruk mbak selawatan neng diwe diluruk mbak cari tabarukan karo kiai pengen ngrungokne pengajian jebule toko pengajian turu ripate merem ra ngrungokne ngaji mbak teko tok ki nggo apa. Loh, jangan selalu melihat sesuatu itu dari segi negatifnya. Cobalah belajar untuk melihat dari sisi positifnya. Tekodok tekonggon merem tangi-tangi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono iki kan yo ora entuk apa-apa to mbak. Loh, niat saka ngomah niat ngaji wis ganjaran no. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Sapa wong niat golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning ngene pengajian ngene ngapa ngopo ngantek turu ngoten niku tara ya godane iblis. Iblis ora paling ndak seneng nek napa niku anak turune Nabi Adam niku dadi wong apik, dadi wong iman, dadi wong sing takwa kan mboten seneng. Nggih napa mboten?
Dadi berbagai macam cara iblis niku nggodha menungso, termasuk ning ngene pengajian iki ya teko lho piye. Ya melu nyengok ngono iblis. Lah niku nang ngarepe wong sing ngapa-ngap niku. Lho teko. Kok jangan kan seneng ngarep, kula yakin seneng guri barang ki enek sing ngapa-ngap. Lho ngapunten nang ngene pengajian utawa ngaji maca Quran kok ngap-angop mripate abot angel melek niku mergo jenengan iki saiki lengarep nyenguk lungguh iblis sing jenenge wasnan. Iblis niku enten sing jenenge wasnan, tugase nyebuli glepung nang ngene mripate wong sing lagi ngaji. Ngono. Mula ya ramai nuwun sewu lho dhewe niku buka Quran, maca iki kadang-kadang lagi entuk rong ayat ngono iki wis ngap-angop. Urung entuk sak rukun ya Allah mripate abote melek nggih napa mboten niku mergo digodho iblis jenenge wasnan pengumuman waduh lha nuwun sewu ning ngene teko pengajian ngeten iki kok teko nggon ngantuk kok teko nggon kok malah turu nuwun sewu ngono iki jangan melihat dari segi negatifnya, lihat dari segi sisi positifnya. Raketang teko nggon niku turu tapi dhek duwe semangat budal ngaji niku alhamdulillah. Bokong lungguh blek nang gone majelis taklim lu bokong wis dicatet masamu. Kong awakmu dhisik nalikane urip karo sing duwe awakmu dijak ning ndi teng majelis taklim Gusti. Kula niki jak lungguh teng gone pengajian kumpul kali tiyang kathah lah kowe turu nggih jak kula jane pengen melek tapi kan bokong kula pun nyodar lho Gusti bokong kula pun daftar lho raketang bokong lu goblok niku kuping raketang ngrungokne seruing-seruing ngomong alhamdulillah wis teko ning gone majelis taklim dicatet lho bokong ngene iki alhamdulillah makane nenek pengajian lho ya raketang bokong tok mosok ket awal teko dek langsung turu ora yo ndak mungkin ora ketang sedih lho priye pangkat tetep ngrungokne lho nggih napa mboten menuju wale-wale ojo napa niku ojo males-males budal semangat nang ngene pengajian dateng majelis taklim tabarukan dateng para ulama lan para kiai apa meneh kagungan lare alit-alit ngoten niku mamane kok enek sing rame geger ae no bocah cilik wis malah ganggoni wong ngaji aja mbok paido niku wong tuwa kepengine napa putrane ben entuk barokah para ulama lan para kiai arep-arepe besok gede anak niki dadi wong sing alim amin Allahumma enten lho wong niku ya dudu turunane kiai tapi ya nuwun sewu uripe niku ketok penak ngoten anak-anak ini ku dikandani ditata niku ya manut golek penggawean niku ya gampang ternyata napa wong tuane niki nak takdim seneng dumateng para ulama lan para kiai mula uripe dadi barokah Kanjeng Nabi dawuh nyenengake para ulama lan para kiai mulyane para ulama kiai wi padha karo mulyane aku mulyane Kanjeng Nabi ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuh mulyane para ulama lan para kiai iku ibadah sebabnya apa al ulama warasatul anbiya para ulama lan para kiai warise para nabi makanya kalau jenengan sedaya nggih ngaten urip nang alam donya pengen selamat donya akhirat manut pituture dawuh Kanjeng Nabi ingkang lumantar dateng para ulama lan para kiai ae dhewe urip teng alam donya niki godane rak pirang-pirang nggih napa mboten mula butuh gondelan supaya kula jenengan sedaya urip teng alam donya niki ora kleru dalan bisa selamat donya nganti tumekaning akhirat manut tuntunane Kanjeng Nabi kang lumantar dateng para ulama lan para kiai mula urip niku aja pisan-pisan ninggalake para ulama lan para kiai soale dalane dateng Kanjeng Nabi niku lumantar para ulama lan para kiai dalane dateng Gusti Allah nggih menika lantaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra nggih ngoten nggih napa mboten manut tuntunane Kanjeng Nabi niku kali Gusti Allah diutus kapure dandani akhlak innama bu'istu liutammima makarimul akhlak sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak kenapa akhlak niku ketok moto
akhlak iso dirasakno. Akhlak niku ibarat omah kok gedhong magrong-magrong manggon ana pinggir embong sing nyawa padha ndomblong ati nabrak apa bakul gentrong. Tapi mlebu bleng kotong melompong regete ra karuan sawangi pirang-pirang lampune peteng dedet kira-kira jenengan nganggoni betah napa mboten? Mboten betah. Tapi ana omah walaupun sederhana tapi mlebu bleng niku resi kabeh ketata rapi lampune padang nganggoni betah mboten? Betah. Itulah akhlak. Menungso wis indah didadekne luwih indah kalau kita mau menghiasi dengan yang namanya akhlak. Akhlak datang sinten? Akhlak datang Allah lan akhlak marang sepadane menungso. Akhlak datang ini Gusti Allah. Dadi wong Islam iku kudu wajib syukur. Allah ngemutaken la in syakaratum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur marang nikmatku mula ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira, nanging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku mula sejatine siksaku banget larane. Syukur dateng nikmate Gusti Allah. Wujuding syukur niku ibadah utamane nglampahi seluku-seluku bathok. Seluku bathok. Nadane ya. Tak sik tau musisine ben goleki nadane sik nek semangate karo selawatan ya Allah alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun panggih Allahumma seluku bathok elahelo sirama menyang Solo le oleh payung muda seluku bathok elahelo sirama menyang Solo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sluku niku sikil, bathok niku sirah. Maksudnya ojo nyambut gawe terus, tapi yo sirahe ela-elo maksudnya wiridan tansah eling dateng ngersane Gusti. Yo nyambut gawe yo ibadah sirama menyang Solo le olehe payung muda eling dateng Gusti Allah. Salat aja nganti ditinggalake. Sirama menyang Solo, sirama niku maksude membersihkan diri. Tujuane napa? Menyang Solo kanggo salat le olehe payung muda. Payung niku ora dienggo ngiyup nggih napa mboten? Nglakoni salat insyaallah entuk pepayungan rahmate Gusti Allah. Dadi wong Islam ngakune Islam kok ndak salat itu namanya manusia nggak tahu diri. Loh, Kanjeng Nabi niku yo nabi yo rasul tanpa hisab jaminan swarga, maksum gak duwe dosa, tapi nyatane Kanjeng Nabi tasih purun salat. Sukune Kanjeng Nabi nganti abuh. Mergo remen sujud lho awake dhewe lho nabi duduk. Rasul duduk. Presiden ya duduk. Gayane sok sibuk. Dosane pirang-pirang, amale berantakan, hisabnya mengerikan. Lho melek moto sing abuh dudu sikile. Sing abuh mripate. Ora krana melek tahajud, mergo kakeyan delok TV. Alhamdulillah. Ya Allah, kon tahajud aras-arasen nggih napa mboten? Ngisak kebengen jeralah tak turu sedelong kok tangi sisan tahajudan ele bablas teko isu. Enten napa mboten? Wong ya teko. Alhamdulillah. Sing semangat ketoke kulino. Ya Allah, ya Allah. Ndelok TV bal-balan mbok teko pendak esuk to. Gol. Mbok ngantuk ya cagak kopi. Nggih napa mboten? Ya kan mangkat salat kok angele ra karu, Kak. Ruwan ngono njaluke segala sesuatu permasalahan mohon diselesaikan segera ya Allah. Mudahkan urusanku ya Allah. Ndungane njaluke ngono. Robbi firli. Ampuni aku ya Allah.
subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar perjalanan, maghrib kecapean, isya melek moto bukan langsung sholat, cekel HP gaya update status. Mudahkanlah bagiku ya Allah segala urusan. Jawab malaikatnya manusia tak tahu diri. Ya Allah, tadi wong Islam ini kok sampai ora sholat kondisi apapun kecuali dalam kondisi udzur, nggih. Kondisi udzur mboten sholat ndak apa-apa lho, pancene udzur kok haid, nifas dan lain sebagainya. Meneh udzur apa meneh sing ra waras mboten niku. Tapi ya nuwun sewu lho, nggih enten aku iki tau ngonangi ketoke ra waras akale, tapi nyatane gak sholat iki. Napa nyatane enten sing purun sholat niku. Misrake tangkuhi mbuh sholat apa? Utawa sholate nggo pirang rakaat. Tapi nyatane krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar senajan rakaate wudu ta ora kelamben. Nang pinggir jalan Allahu Akbar, ada sesuatu yang hilang dari dirinya, tapi ada sesuatu yang terus diingatnya untuk napa niku manembah dateng ngersane Gusti Allah. Memang dia melupakan rakaatnya, tapi dia tidak melupakan sholatnya. Loh, nyatanya di sekitar kita ya banyak ketoke waras ngakuni Islam gak sholat. Enten apa mboten? Nek ngakuni Islam kondisi apapun monggo aja nganti lali, aja pisan-pisan ninggalake sholat. Subuh kawanen jam 10 lagi tangi mbak, ya ora apa-apa sholat to, kecuali dalam keadaan tidak sengaja lho nggih. Kecuali nek mbok sengaja, lha iki seje meneh. Sengaja ora sholat subuh gayane napa kawanen, nah niku penggautan niku. Kecuali dalam kondisi memang ora disengaja keturun tangine jelalah kawanen wis ra ketangu sholli fardhu subuh ki kawanen subuhe lakonono. Lho nanti entuk ketinggalan waktune. Tapi tetep lakoni sholat. Sama seperti pangapunten nuwun sewu. Kadang dalam keadaan kepepet umpamane nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Biasanya enten buruh tani ngaten niku anggene nyambut damel tidak hanya di ora sawai dhewe sing digarap, tapi sawai wong liya sing digarap. Gek ngoten niku budale teng daerah pundi ngoten biasane budal numpak truk napa-napa. Jelalah lali gak nggawa baju ganti sing resik. Jelalah yo gak nggawe pakaian ganti, ora nggawa ruko, ora nggawa sarung kelalen. Jelalah iki dhuwit ya ora nggawa ora enek dhuwit. Gajian urung kok. Kondisi kepepet pakaiannya terkena najis. Mengke nek wangsul ngenteni ganti kelambi niki waktune entek, sudah kehabisan waktu. Maka walaupun pakaiannya terkena najis sekalipun dibasuh dengan air, walaupun najisnya niku belum resik 100%, tetap najisnya keri, sholatnya harus tetap dijalankan. Namanya apa? Sholat li hormatil waktu, ngormati waktu, sholatnya tetap dijalankan. Mungkin nek sampun dugi ndek griya sholate kodok diijoli. Paham nggih? Jadi perkara sholat niku aja nganti ditinggalake. Ngakune Islam kudu sholat. Nasib kita di akhirat itu tergantung kepada sholatnya. As-sholatu imaduddin, as-sholatu miftahul kulli khair. Sholat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Pengen kepanggih Kanjeng Nabi napa mboten? Pengen kepanggih Kanjeng Nabi napa mboten? Kepengin kepanggih Kanjeng Nabi ki aja sampai ora sholat to ya. Wong ngakune umate kok ndak sholat. Bener no donya kula jenengan sedaya niki dereng saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi insyaallah kanthi salat kula jenengan sedaya disawang kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yo seneng sholawat ojo ninggal sholat, sebab wong sholat niku mesti sholawat. Nek sholawat urung karuan mesti gini apa mboten? Nek sholat ra mesti maca sholawat. Nalikane sakjroning sholat 5 waktu sholawate ping pinten? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Tesih tangi nggih niki. Sakjroning sholat 5 waktu sholawat ping pinten? Kok ping kathah pripun to?
Lho salat 5 wektu sakjroning salat 5 wektu ki selawat nggih ping 9 to ya. Lho kok ping 9 to, Mbak? Isya sekawan rakaat, zuhur sekawan rakaat, asar sekawan rakaat. Sing 4 rakaat niki tahiyate ping pinter. Ping pinten tahiyat? Sing 4 rakaat niku rak tahiyat rak ping kalih. Berarti salate rak napa selawate rak nggih ping kalih. Nggih napa mboten? Selawate ya ping pindho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Berarti nek 4 rakaate telu niki selawate ping pindho-pindho pun angsal 6. Ditambah maghribe 3 rakaat tahiyat rak nggih ping kalih. Selawate tambah loro maneh. Subuh 2 rakaat tahiyat sepisan, selawate nggih ping pisan. Berarti 5 wektu selawat ra ya ping 9. Tapi saben salat kula jenengan sedaya sakliyane selawat mesti uluk salam dateng Kanjeng. Gak mungkin gak to ya. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Lho nek awake dhewe uluk salam apa Kanjeng Nabi mireng lho, Mbak. Dalam sebuah hadis hasan Kanjeng Nabi dawuh, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Jadi Kanjeng Nabi niku mireng yo jawab salame awake dhewe. Alhamdulillah. Niki lho cintane Kanjeng Nabi datang sedaya umat tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Dengan sholat dhewe salam datang Kanjeng Nabi, mungkin kula jenengan sedaya mboten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi insyaallah awake dhewe sing disawang kalih Kanjeng Nabi. Mula masjide musholane ya digawe jamaah, salate dateng omah niku omah ya digawe salat. Nawi rumah nanzilakum di sholati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Sing wajib salate teng masjid nggih napa mboten? Nggih. Sing sunah nang omah, dadi omah ki digawe salat sunah, ya tahajud, ya duha. Insyaallah rumah niku kerep disawang karo Kanjeng Nabi, insyaallah omahe barokah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Ibu-ibu masjidnya di rumah, dadi nek ibu-ibu salat datang dalem niku mboten napa-napa karena masjidnya perempuan di rumah. Tapi nek jamaah teng masjid temu mushola niku nggih langkung sae. Wong arisan wae jamaah lho. Wong hibah wae yo gawe jamaah, mosok salat ra gelem jamaah, rugi dong. Nggih napa mboten? Jamaah. Lah bapak-bapak apa maneh piyantun kakung, ciri-ciri laki-laki soleh salatnya ya jamaah datang masjid. Nggih Pak nggih. Nggih Pak nggih. Laki-laki soleh itu jamaahnya teng masjid, Pak. Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib teng masjid, Pak. Piantun kakung la sholat tali jaril masjid. Tidak sempurna sholat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Piantun kakung wektune longgar, mireng adan, badan sehat, kendaraan ono, milih sholat nang omah mboten jamaah teng masjid. Itu ciri-ciri laki-laki sholihah. Lah ya sholihah. Nek soleh yo nang masjid. Tapi insyaallah masyarakat mriki piantun kagungi soleh ingkang putri sholihah. Amin Allahumma amin Allahumma. Nanti masjid mushola niku disemarakne jamaahe nggih napa mboten? Tapi zaman saiki sing jamaah sing serwek sing tuwa-tuwa kuwi lho ya ta. Sing nom-nom ben alih mancal kemul karo dolanan HP kuwi kok. Ya Allah ya Allah. Nuwun sewu lho, nek sing semangat jamaah niku sing isine masjid sing sepuh-sepuh tok. Lah nek sing sepuh ki ra bakalan balik enom lho, nggih napa mboten? Sing sepuh ki ra wurung bakalan mlebu kubur. Lah nek sing ngadani nang masjid, sing imami, sing jamaah nang masjid sing tuwa wis ora ana kabeh do mlebu kubur. Kamangka kiamat tertunda niku mergo urung teko-teko ni gara-garane napa? Masjid mushola sik semarak dengan sholat jamaahnya. Lah nek sing tuwa wis sedo, sing nom-nom gak gelem nerusne perjuangane, sing sepuh makmur ning masjid mushola, rene sing ngadani kesenengan delok TV karo dolanan HP, kiamat, Bro. Ula jamaah sing semangat sing nom-nom, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih. Lah piye sing semangat malah sing tuwa-tuwa niku kok. Sing adan tuwek, puji-pujian tuwek. Imame ya tuwek, makmume tuwek. Ya Allah, ya Allah. Imame tuwek, imamine ya wirih suarane pikun pisan. Alah ya. Jan komplit tenan.
Waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya batal sholat kok ngombe. Tabat yada Abi Lahab wa tabat yada Abi Lahab wa tabat yada. Ora mandeg metabat yada terus ya Allah renek entek di bulan baleni. Lha rakaat kepindho kok dibaleni neh. Makmume setengah ya rada budhek ya aneh. Inna a'toina kal kausar wa sholli li rabbika wanhar. Inna a'toina kal kausar wa sholli li rabbika wanhar. Inna sauri arumami. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah iya ta. Jelalah kari rokaat kari dhewe dut malah. Ya Allah ngentut tisan. Aduh. Semangat jamaah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat niku tanda yakti syukur datang nikmate Gusti. Bagi umat Islam aja pisan-pisan ninggalaken salat. Niki hablum minallah. Hablum minannas marang sepadane menungso. Marang sepadane makhluk saling menjaga. Nggih napa mboten? Termasuk tanduran-tanduran tanaman niku ya dijaga. Ora alas-alas itu wabani akhirnya banjir gede dan lain sebagainya, ilegal logging dan lain sebagainya. Ya Allah, panjenengan itu al-Ghafurullah Sibah Maipun Zubair atas ngendikan raketan semut ning jero ning banyu niku nek dientas nanti semut niku wis urip niku pancene penggawean sing enteng tur sawangane itu adalah perbuatan yang tidak apa niku ora ana gunane, perbuatan yang sia-sia. Tapi siapa tahu perbuatan yang kau anggap sia-sia itu justru sebuah amalan yang timbangannya berat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Soalnya apa? Rakitan kiwan semut cilik niku yo makhluk Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lagi ngapunten ana watu ning tengah ratan. Ya Allah, jenengan kok ana kerentek ati kingko nek watu ning tengah ratan ora disisihno ndadekno tibone wong disingkrehno. Supaya ora ana wong sing kesandung karo watu. Ini bagian dari iman. Niki perbuatan yang ringan tapi bisa menjadi timbangan berat amal seseorang. Rakitan niku nyingkrehake beling, nyingkrehake paku ning tengah ratan, nyingkrehake watu, bisa jadi jenengan sudah melakukan adalah orang yang khairun nas amahum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Niki lho makane dadi menungso iki ya hablum minallah wa hablum minannas.
jangan ya Dek ya jangan. Ya Allah, nuwun sing kita ini jangan terlalu memikirkan dari nasabnya siapa, tapi lahirkan nasab-nasab orang-orang yang solih-solihah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Silakan mau berbeda pendapat soal nasab, tapi monggo duduk yang bagus, dibicarakan yang baik. Loh, itu kan akhlak Kanjeng Nabi rahmatan niku nggih apa mboten? Zaman saiki ya Allah, wong Islam padha wong Islam sok tukaran padha gegeran. Loh, apa meneh datang ini media sosial saling menghina, saling mencaci. Kamu mengapunten setiap ketikan, setiap ucapan besok tanggung jawab datang ngersani pun Gusti Allah. Wong mlebu kubur besok ditangoni karo malaikat, sapa pangeranmu, sapa nabimu, kitabmu, agamamu apa niku janjane rak ya pertanyaan bocah TK to nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sebetulnya kabeh mayat niku iso jawab kok, bisa jawab, ngerti jawaban niku jane paham, tapi karena yang menjawab bukan lisan, yang menjawab adalah imannya, apa sing ana nang atine, maka itulah yang keluar menjadi pertanggungjawab. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki-kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Besono tanggung jawab datang ngersane Gusti Allah. Ison jawab pitakone malaikat, tapi mung dibatin. Lah nek imane ora kulino, syukur lan manteng dateng ngene ngersane Allah, malah akeh maksiate, ya inilah yang akan menjawab. Mula urip nang donya aja padha sembrono, wong urip ning alam donya. Cari kapot cobane ning senatian kepriye aja lali ngibadahe insyaallah. Kaya ngeploki doro. Hano roto berambang sak sen limo sregep sembahyang mlebu swarga. Allahumma berambang sak sen papat rasa sembahyang ya dilaknat. Dilaknat alhamdulillah. Maneman ojo sambat piye-piye, ojo sambat piye-piye yen keton salahe dhewe. Wong urip pancen dicoba kudune eling waspada. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Padha karo nuwun sewu, wong latah utawa wong kagetan. Ki nek ngene rak ngerti ya, dulu lah kulinane karisma yang ngono kuwi ya. Sing nek jumlah wae yo berarti ya sone yo mending ngono. Ngepol mendingi, tapi yang saya neng Indonesia nak ngebab ngene iki mah wis biasa, Allah biasa. Risma is ngono kuwi ya. Neng ngene Hong Kong, operatore tarah ya wong kono, bahasane padha ra pahame. Ngebom langsung dipateni dikeros salone rusak. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong kagetan niku yang keluar dari lisannya adalah yang terbiasa dia ucapkan dalam sehari, dalam kehidupan sehari-hari.
Kok kaget to kaya apa wae. Niku kalau terbiasa lisane niku kok wiridan atau ngomong ucapan yang baik. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kaget, ya Allah. Tapi nek kulinane nyelatu uang, lambe rasan-rasan apa meneh males wiridan, males sholawatan kok kaget. Wah, wis terbiasa sing metu wis kulino sing diomong kuwi. Kulinane umpamane kebun binatang kok metu kabeh. Wis kulinane sing diomong ya wis kuwi. Lho niki nuwun sewu lho, ini survei membuktikan lho nuwun sewu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Niki pangapunten. Niki cerita kula ingkang nyeritani abah kula. Bapak kula niku rumiyin kagungan atasan. Iki ora rasa-rasan lho nggih. Tapi kita jadikan ini sebuah ikhtibar. Ikhtibar niku sebuah pelajaran. Atasanipun bapak kula rumiyin menika almarhum nggih, sampun atasanipun bapak sampun almarhum. Beliau itu setiap harinya ya Allah ibadahnya luar biasa. Tidak pernah keluar dari lisan beliau iku gek ngelek-ngelek uang niku mboten atus. Isine mung wirid istighfar, dilokno dipaido karo wong niku diaduli kali anak buahe. Jawabane napa Pak? Jenengan niku insyaallah dirasani Pak, jenengan wis welek teng ajenge jenengan saya teng wingkinge jenengan ya Allah Pak, omongane ndak penak Pak, kula iki pengen jawab ngono wis panggah digoleki eleke jenengan. Beliau jawabnya apa? Ora apa-apa. Asline wong kuwi apik ya lagi lali ngono tok. Dongakno wae muga-muga ndang sadar dadi balik wong apik maneh. Ngoten tok. Wirid istighfar. Suatu ketika beliau ini kecelakaan. Kecelakaan yang menyebabkan beliau ini gegar otak. Gegar otak parah. Niku tangan kaki dibondo. Karena setiap gerak niki kan sudah keluar darah nggih dari telinga. Ini namanya gegar otak lho nggih. Niku takutnya kalau tangan kakinya niku nek boten dibondo polah kan menyakiti badan takutnya. Walau dibondo tangan kaki niku dibondo. Niku ditangkleti napa kewon boten saged jawab Pak. Boten saged jawab karena bapak saya nderek nunggoni nggih. Ning mau ditanyakan apapun raos dos pundi Pak, jenengan napa ingkang dipun raosaken enggak jawab sama sekali. Tapi setiap kali beliau ini mungkin sedang merasakan sakitnya dan sedang sakaratul mautnya, yang keluar dari lisannya beliau tidak pernah ada satu ucapan kata aduh mboten enten. Bapak kula demi Allah saya tidak pernah mendengar beliau berkata aduh, tapi yang keluar dari lisannya hanya Allah, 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 sampai beliau meninggal. Bapak saya bersaksi, insya Allah beliau ini adalah husnul khotimah. Maka dari itu kula jenengan sedaya niki sik urip sik sehat, belajarlah berucap sesuatu yang baik. Karena itulah sing dadi pakulinane kula panjenengan sedaya. Sapa ngerti ucapan yang baik itu adalah ucapan terakhir kita sebelum datangnya ajal. Nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Mula urip niku ayo guyub rukun sing apik, ngoten nggih. Aja sok tukaran gegeran, apalagi yang namanya hidup niku berbeda pendapat, beda pilihan, terus yo perbedaan sifat watak karakter. Monggo hidup saling menghormati dan juga saling menghargai. Aja tukaran gegeran wae Ibu. Ibu, jenengan tindak teng dapur enten bumbon-bumbon enak napa mboten? Mboten enten nggih. Tapi ra gak enak to nggih. Brambang, bawang, miri, lombok, salam, laos, serai, jahe, kunir, kencur, kunci, terasi. Rono sing enak. Enak Mbak nyatane iso didadekno rawon, soto, lodeh, jangan asem, garang asem. Enak Mbak. Sambal terasi, sambal tomat, sambal keluak. Lho niku enak mergo dicampur. Campur nek gak dicampur apa ya enak lho. Aku ora tau krungu nek wong cemilan terasi ngono ora tau krungu. Ini namanya bersatu dalam sebuah perbedaan akhirnya terjadi sebuah keindahan. Niki lho ngapunten, nada utama niki lho. Musiknya macam-macam. Alatnya beda-beda. Tabuhan rak mawon, banjari dan lain sebagainya. Niki kepelaan hitungane ora padha. Ora ana sing padha kepelaan nggih mboten. Ketukan satu dengan yang lain kok komplangan lho, kepelane rak gak padha. Tapi lah iya banjarine niku. Tapi nalikane muni bareng napa niku membentuk satu irama enak didengar oleh telinga. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten?
jajal nek hitungane padha brung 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 wis ngono tok. Ora enek liyane, enggak ada napa niku, ora enek variasine lho nggih napa mboten, ditambahi keyboard no, melodi bass dan sebagainya ketipung muni bareng nganggo irama penak dirungokne kuping. Inilah kebersamaan. Gamelan gong sarancak nika, wah muni bareng nganggo irama ya penak to dirungokne kuping. Bonangin disi ya dodo ajak-ajak ning nung kendangi gelak ngabani dandang tung dandang glung kempulin nusul dieloni liya-liyane gender rebat siter salon peke napa saron peking sak liya-liyane jelalah ngiringi wayang kulit. Wah waranggonane wong ayu-ayu suarane yo mening dalange jos sulukan gandane ingkang sekare kadung tuwin kembang-kembang menur kangis muharom winor lan toyot-toyotan kadi kusuma mangambar ambar waraku kusing tupaku melon kalon hawer meko ler membo bathara ya penak tuh itu kerukunan kebersamaan yang ngono kuwi. Bermasyarakat iku ya ngono-ngono, wateke ya beda-beda, sifate beda-beda, karaktere beda-beda. Apa maneh November sekedap malih 17. Monggo datang ke TPS, silahkan jenengan berbeda pilihan, monggo, tapi malah tetap kita jaga kerukunan dan kebersamaan. Ojo tukaran, ojo geger sapa wae mengko sing dadi, mudah-mudahan itulah yang terbaik kagem Ponorogo dan juga untuk Indonesia. Ayam tentrem baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin Allahumma. Manusia mau, Allah tidak mau gak dadi. Allah mau, manusianya tidak mau panggah dadi. Manusia punya rencana, Allah yang menentukan. Makanya rasa gegeran nggih napa mboten? Gak sagon tok gontokan. Lo kerjasama yang baik antara alim ulama dan juga umarok dan juga masyarakat rukun gitu loh guys. Ini loh driji limo beda bentuke, dawane gak podo, tugasnya ya beda-beda. Tapi nalikane rukun, no nyekot degan yo gampang. Lo cepai yo diombe to yo, mosok dianggurin. Minum dulu say. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wingking pun pepekak niki. Teh enek kopi ana sing bening ya. Alhamdulillah. Kancane ya dipikir lah niki. Lah lintune ra kok ngangsal sedaya to. Sing boten bagian ya disyukur alhamdulillah. Sampeyan arep ngaji apa golek jajan? Nek ngelak nggih niku bakul-bakul ditumbasi nggih. Andum rezeki. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka kerukunan ini kita jaga bersama-sama, bermasyarakat, bertetangga. Niku ya rukun sing apik. Aja iren-irenan, naik perkara donya ndadekne gak ayem. Enten apa mboten? Senengane maido gek nyelatu wong ae. Wong ya teko. Ya Allah, ya Allah. Oh perkara sugih melarat wae lho kaya dadekne wong ora rukun. Sing sapa sing sugih sombong, sing melarat cilik ati gek nyelatu wae. Naudzu sugih melarat kuwi wis takdire Gusti. Tapi eling innallaha la yangduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yangduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Makane dadi wong niku nalikane sugih aja dadi wong sombong, nalikane melarat aja cilik ati. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kepala ini mahkota, tempatnya di atas. Arep digaya ngomong jenenge sirah nggon-gonane panggah ning dhuwur. Niki nalikane badan niki ngadeg utawa lungguh, sirah kale bokong niki panggah tetep dhuwur dan bokong. Napa dhuwur sirah? Nggih napa mboten? Bokong panggonane ya panggah ning ngene ngisor to ya. Tetep di bawah kepala.
ketika duduk pun saape-ape hongkong kuwi tetep dilunggoi. Nggih napa mboten tetep ditindai, tapi eling ketika sholat nalikane sujud kedudukan bokong lebih tinggi daripada kepala. Nggih napa mboten? Maksudnya napa? Di hadapan Allah semua makhluk sama, yang membedakan hanya iman takwa siji. Yang keduanya adalah yang namanya manusia hidup di dunia seperti roda yang terus berputar. Bisa jadi yang engkau rendahkan, yang engkau hina, yang engkau caci maki, itu suatu saat yang akan ditinggikan derajatnya dening Gusti. Bisa jadi yang berada di atas, nek Gusti Allah ngersakne arep dideleh nang ngisor, kun fayakun, jadilah mula ya terjadi. Semudah membalikkan telapak. Aja ngece karo wong ora duwe, raja brana yen mati ora digawa, bebasan urip mung mampir ngombe, ngono kuwi dawuhe simbahku dhewe. Dadi uwang aja rumangsa bisa, dadi uwang sing bisa rumangsa, dadi wong becik sing ngerti kebeciane, ngono kuwi dawuhe Pak Lurah kene. Sing numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajer mumur yen urip ora diatur, yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor, yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak, yen numpak andong asepe metu bokong, aja plenggang-plenggang mengko mundak kaya grandong cenceng-cenceng. Sugih melarat itu di hadapan Allah sama, nggih napa mboten? Ayo beda mbak, wong sugih uripe ra yo penak, duwite akeh, gak ndek utang, cari sapa? Urip niku namung sawang sinawang kaya godhong suruh, ana sing kasar, ana sing halus, nek digeget padha pahite. Semuanya sama-sama dengan permasalahan hidup masing-masing dan dengan ujiannya masing-masing. Apa-apa wong sugih uripe mesti enak, gak tahu susah. Semuanya pernah mengalami menangis, tertawa, yo susah, yo seneng. Nggih napa mboten? Tak berarti yang kaya. Saged niki. Romantika saged. Nggih iki berarti yo mangkat ngono lho maksudku. Tang pundi diringi gitu. Yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira. Oh, sakit? Yo tarik sis, semangka. Lawan sholli ala Muhammad. Yuk, mangga. Oke. Melodinya rengangkat makanya aku ngenteni. walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan, tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Ketika mendapat ujian musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti. Apa peh wong wis iman wis salat rajin ngaji gak oleh diuji. Kanjeng Nabi manusia paling suci di dunia kekasih Gusti Allah namanya bersanding kalian Gusti Allah mboten luput saking ujiane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula watla taqnatu min rahmatillah, ojo putus asa saking rahmate Gusti Allah. Wasta'inu bis sabri was salat, sabar lan salat. Walaupun tidak ada dinding tempat kita bersandar, masih ada tanah tempat kita bersujud. Kita tidak diajarkan, tidak dituntut untuk keluar dari derasnya hujan, untuk menunggu kapan hujan itu reda, tapi kata kita ini dituntut untuk menari di tengah-tengahnya badai. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar kita bisa melalui masalah insya Allah. Mula sumen dia datang Gusti Allah kenceng anggone wirid lan maca sholawat. Niku nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3 Al-Qur'an. Gadah Qur'an napa mboten? Gadah nggih. Aja tinggal pajangan tok lho yuk. Pak, nggih diwaca barang nggih. Kadang Quran niku kerep ditiliki, dingok, dibuka Qurane. Didelok enek sing ilang apa ora tulisane. Utuh Mbak, alhamdulillah. Ya nek genah utuh ana sing ilang tutup meneh. Iya. Sesuk balani neh mari wudu buka mushaf Quran net didelok alhamdulillah ricik tulisane sik utuh gak ana sing ilang gak ana sing bladus diresiki mari ngono tutup neh. Lho kok sami mawon tulisan Quran di sawang tok mawon ganjaran kok. Lah napa mboten diwaca Mbak kok didelok tok burung iso kok. Tapi kan pitin terus no jalaran kulino mergo kerep buka Quran ngerti tulisannya tulisan rijik apik kaya ngene iki macane piye ndane nek aku iso maca akhire golek guru ngaji mari ngono semangat belajar ngaji senatianto sampun sepuh walaupun terbata-bata tetap entuk ganjaran alhamdulillah lu ngaji kok ora iso ki fasohae piye ta juwente piye ya Allah angel maca Quran ki piye to iki maca ngene kok khatame kapan tetep semangat walaupun terbata-bata ono ganjarane wong Gusti Allah niku mau pirsa sementing niku niat lang semangat nggih napa mboten nggih nek mulang ngaji tiyang sampun sepuh-sepuh ki aja dipodhakne ngolang ngaji bocah cilik. Nek bocah cilik ngaji kok keliru niku kudu dibenerne nggih napa mboten? Salah ya salah, nek bener ya bener. Nek salah kudu dibenerne ini bacanya bukan begini harus begini. Mumpung sik cilik gampang diatore, gampang ditotone, gampang dibenerne. Soalnya keliru wiwit cilik niku kulino nganti temekane gede. Tapi nek wiwit sepuh kok nembe belajar ngaji niku senajan to ilate wangil niku ya jadi kongkon nemen-nemen to ya. Kleru wae ngono kuwi ngajine carane ra ngono kuwi belum mboten fase nggih mboten enten ganjarane lho semangat akhire ra budal ngaji gurune dolim niku wis tuwa gelem belajar ngaji gelem semangat mangkat niku alhamdulillah ya bener niku ya alon-alon to nggih napa mboten lho ngoten pokoke semangat anggone ngaji Quran insyaallah penerang wonten ing jroning kubur Allahumma amin ya robbal alamin. Lah kula wis tuwek Mbak ngaji kangelan putrane aja sampai ora bisa ngaji titipna dateng para ulama para kiai dateng ustad ustadzah dateng madrasah dateng diniyah dateng TPK syukur lebok pondok pesantren kudu bisa ngaji ben dadi bocah pinter bener uripe ora keblinger amin Allahumma amin ya robbal alamin. Aja mripat niku dienggo maca Quran ora mun delok HP ae HP karo TV kok renek entek lha ora oleh Mbak wong hiburan kok boleh tapi aja ninggal kewajiban. Kadang-kadang wong semangat delok HP delok TV ngono kuwi padha ora gelem angkat ngaji lho piye. Pemene kok sinetron yo ayo budal yasinan sepurane sing aku sinetron dek iki kelo keri sak episode yo ora mangkah. Teko
Kok ngene pengajian ya dolanan HP tok bingung oleh selfie karo status ra sida ngaji. Lah dalah embuh. Kok jilbabe pink. Lagi penyanyi muloro ya pink loh. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Nih mendeloi HP nyekro gosip loh, bareng ngono berita, thread, gak kenal, delok tontonan, video sepersekian detik, ngono wis gelem komentar, mengomentari keburukan orang lain, lali apa buruke dhewe, enten apa mboten? Ora kenal mbok komentari, kaya ngerti-ngerti uripe wong. Melihat gambar dan video sepersekian detail loh kayak sok kenal, ya Allah. Enten apa mboten? Jangan dibiasakan, jangan ya Dek ya, jangan. Fokus memperbaiki diri sendiri aja gampang maido ngibadahi wong liya apa meneh pola tingkahe wong liya. Nggih napa mboten? Wong niku nek fokus dengan dirinya sendiri untuk menjadikan diri kualitas yang lebih baik, insya Allah niku ora gampang ngurusi urusane wong liya. Nggih napa mboten? Nggih, padha karo jenengan umpamane dikongkon karo wong, betok iki wedang apa mau? Pamane kok wedang jahe ngaten. Nggawa wedang jahe niku kok ngarep ngene ngantek tumekane guri mriko. Banyu niki bek. Niki perintah harus membawa air sampai ke belakang sana tanpa ada yang tumpah sedikit pun. Banyu niki bek. Ora oleh tumpah sedikit pun sampai ke belakang sana. Wong niku nek fokusnya hanya di air ini supaya tidak tertumpah. Hanya fokus saja, hanya melihat ke air dan dia konsentrasi supaya air ini tidak tertumpah, maka dia tidak akan menengok kanan dan ke kiri. Tapi nek menapa niki ora fokus banyu iki supaya ampere ra goleng piye ngrungokne tok. Nggih, ning ndi lho? Nang kene. Ya ampun, engko ya. Akhirnya banyu ki teko kono ya entek kari separuh. Sama, orang itu kalau fokus memperbaiki diri sendiri maka tidak akan mengikut campuri urusannya orang lain. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Oleh hiburan niku boleh, ojo ninggal kewajiban. Scroll HP tok, sinetron, infotainment, gosip, film terbaru, thread India. Rungokno. Asyur sehati hai, फिर भी चुप रहती है अब तक किसी ने न जाना जिंदगी क्या कहती है Ya Allah, deladi bilali ngaji. Rag-rag में इस तरह तो समाने लगा, रग-रग में इस तरह तो समाने लगा, जैसे मुझे को मुझसे चुराने लगा. दिल मेरा लग गया लौट के चोरी चोरी. Loh kok apal? Oh, balannya sarukan ya. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Tiga maca Quran ingkang nomor sekawan tiang sepuh. Kula yakin serawuh dalu niki belum tentu semua orang tua, tapi saya yakin sing rawuh semuanya pasti anak dari orang tuanya. Nggih napa mboten? Wong tua disawang mawon ganjarane padha karo tindak haji sing hajine ditampa kali Gusti Allah. Al hajju mabrur laisa lahu jazaun ilal jannah. Haji mabrur ganjaran ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Dadi nyawang wong tuwa niku ganjarane padha karo swarga. Allahumma mula wale-wale nyawang wong tuwa, nyambangi wong tuwa nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tuwa ning ngone alam donya tapi nang akhirat ora bisa mlebu swarga. Mergane nalikane urip ora tau nyenengake wong tuwa tapi malah nyusahne lan yang sarane wong tua. Zaman saniki ra kathah wong tua derajat raja, anak dadi mulya, anak dadi ratu, wong tua sora dadi babu. Enten apa mboten? Kebahagiaannya dan kesenangannya bisa jadi merupakan istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Tapi mbak nuwun sewu lah, kan jenenge wong tua nyatane zaman saiki sing dolim karo anak ya pirang-pirang. Wong tua mateni anak ya ana, wong tua meres kringete anak ya akeh. Bahkan orang tua yang membunuh anaknya sendiri, darah dagingnya sendiri juga banyak.
anak ngedol apa wong tua ngedol anake dhewe niku yo akeh. Boleh. Napa niku banyak nggih napa mboten? Tapi dosane wong tua niku ben urusane karo Gusti Allah. Kula yakin sing rawuh dalu niki pasti ada yang punya masalah dengan orang tua. Pengen masalahnya segera diselesaikan dening Gusti Allah, umpamane golek rezeki kok seret, hubungan harus diperbaiki. Satu, hubungan dengan Allah, yang kedua hubungan dengan orang tua. Mau serumit apapun monggo belajar berusaha menerima bahwasanya semuanya itu adalah takdir Allah yang terbaik kanggone kula panjenengan sedaya. Karena apa? Tidak ada ujian yang tidak ada hikmah. Wong tua niku sampun sedo wae sekongkon mulyane sekongkon dongakne apane wong tua tasih sehat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulyakno tiang sepuh. Kalau punya konflik, punya masalah dengan orang tua, Mbak kula nek teko malah ndadekno masalah baru, cukup diam. Cukup diam, banyak istighfar, dongakno wong tua. Muga-muga Allah melembutkan hatinya orang tua kita, menyadarkannya, memaafkan dosanya orang tua sebelum datangnya ajal. Amin Allahumma, amin Allahumma. Tapi teruslah berbuat kebaikan kepada orang tua. Nggih napa mboten? Urusane dosane wong tua niku ben urusane karo Gusti Allah. Orang tua gak bakalan balik nom tapi tahu nom. Kita yang muda urung tentu iso tekan tua, tapi punya potensi menjadi tua, punya keluarga dan juga punya anak. Ojo nambahi dosane awake dhewe dengan menjadi anak yang durhaka kepada orang tua. Na'udzu, pengen putrane solih-solihah nggih, putrane ditirakati, diriyadhahi, diirimi Fatihah, didongaaken. Enten donga sunah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi donga niki kagem Ibnu Abbas, dicandak bun-bunane putrane, nek putrane jaler diwacane Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Sebelumnya nembun-bunane niki nek jaler, nek putri Allahumma faqiha fiddin wa 'allimha ta'wil. Allahumma faqiha fiddin wa 'allimha ta'wil. Hah? Lho lah nek rak yo diapane to yo. Lah yo piye lho ki? Enten malih donga kagem anak nek putrane jaler nggih. Nek putrane jaler didongakne Allahumma ighfir dzambahu wa thahhir qalbahu wa hassin farjahu. Niki nek jaler. Nek putri Allahumma ighfir dzambaha wa thahhir qalbaha wa hassin farjaha. Niki hadis riwayat Ahmad. Jadi didongakne putrane napa niku, ya Allah ampunilah dosanya, bersihkan hatinya dan jagalah kemaluannya supaya anak-anak terhindar dari zina. Amin Allahumma, amin Allahumma. Lali Mbak radi catet ranggawa catetan. Pengen donga kuwi tapi ra apal lek Mbak, terserah dongane jenengan apa. Wong tua pokoknya ndonga pamane dongane ibu insyaallah kaijabat dening Gusti Allah. Mau gunakan bahasa yang bagaimana monggo kersa, Allah mau pirsa sedaya bahasane makhluke. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih ya Allah, kula nyuwun tolong anak kula teng pundi mawon jenengan lindungi ya Allah. Jenengan paringi dalan ingkang sae ya Allah, patus rezeki gampil, iman takwa datang panjenengan, boten ninggalaken salat, anak kula yang dados saklare solih-solihah ya Allah. Allah maha pirsa. Nggih napa mboten? Saiso-isone dadi dongane ngono. Duwe bojo Bu? Gadah garwa napa mboten? Oh, gadah nggih. Bojone nggih didongakne nggih Bu. Seorang ibu dan seorang istri niku dongane diijabah oleh Gusti Allah. Dadi nek garwane badhe budal kerja jenengane kan cium tangan. Nah, bojomu bun-bunane nggih jenengan candak Bu. Mas aja budase rininya. Dongakno auzubillahi minasyaitonir rajim. Kerja sing temen, nek wis bar ndang mule, aja kecantol wong wedok liya ngono. Lho, jenengan nggih ngono Pak, aja nganti kalah Pak. Bojo nggih didongane Pak, cuwandak bun-bunane auzubillahi minasyaitonir rajim. Dadi wong wedok sing manut karo aku, aja boros-boros ngono Pak. Bojo niku jangankan jenengan dongakne Pak, bojo niku disawang tok mawon ganjaran Pak.
Mula nomor 5 sing apik niku bojo. Bojo. Ibu, nyawang bojo ki aja karo perengat-perengut, mesem dong. Lho, nyawang bojo kok karo mesem ting ganjaran lunga haji. Haji rong iso lho ki ra wong wedok wong lanang ya piye to iki? Piye to ki ngono. Ibu nyawang bojo karo mesem ting ganjaran lunga haji. Ting ting haji ping pindho. Ting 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 ting. Suami juga begitu. Suami istri niku kok sawang-sawangan nyawang pasangan dengan penuh cinta, maka Allah memandang rumah tangga dengan penuh rahmat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bojo niku Pak urung sampai diapa-apakno disawang tok mon ganjaran, Pak. Apa meneh diapa-apakno sing apik, ganjarane double, Pak. Diaturi kok piantun kakung seorang suami kok mencintai istrinya dengan baik, memuliakan istrinya. Kok napa niku sampai piantun kakung niku loman dateng ngene bojo, loman nang keluargane. Insyaallah rezeki lancar, Pak. Allahumma. Ojo nyawer biduan wae sregep nyawer bojo ra tau, Pak. Lho nyawer biduan semangat jaluki duwe karo bojo kok perengat. Oh, alah ya. Yakin rezekine bakalan seret, Pak. Lo bener kan sedekah, Mbak. Sedekah terbaik yang utama adalah kepada keluarganya. Nyukupi bojo wae rong iso kok gayane nyawer. Sorry. Lu nyawer tuh ndak apa-apa, monggo. Sedekah Mbak, yo seneng yo monggo. Tapi keluarga ki dicukupi dhisik lho ngoten nggih napa mboten? Bojo anak ning omah mangane kurang-kurang nganti anake keluwen nyawer ning gone jaba yo. Tapi dudu wong Ponorogo. Nek wong Ponorogo kan apik lho. Makanya aku ra biar wong Ponorogo. Lawan sholli ala Muhammad. Taman sholli ala Muhammad. Istri nggih ngaten, dadi bojo disawang, mengke teko omah sawang-sawangan nggih, Bu. Sawang-sawangan nggih, Pak nggih. Oh iya, ya Allah bojoku sing ganteng nih. Ya Allah senadyan tuwek tapi rumah saku kok mundak seger. Ngono sing kakung ya ngono. Ya Allah bojoku mundak tuwek mundak gemoy tapi makan menggemaskan. Sayangnya aku. Sawang-sawangan dengan penuh cinta rumah tangga dipenuhi rahmati Allah. Allahumma. Tindak tepunti-punti pamit garwane nggih, Bu. Cium tangan. Ngapa do karo ngambung Hajar Aswad, Bu, nek salim wong kakung niku. Apa meneh garwane jenengan kok kulite ireng aswate nemen. Gak cium tangan ning ngene bojo rugi. Lha wonten mriko Mekah niku badhe nyium Hajar Aswad wae angel kok ada Hajar Aswad di sebelah kita. Jangan dianggurin, senggol dong. Bapak cium keningnya istri, turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Allahumma. Rumah tangga niku nek rukun golek rezeki ya lancar, mergo Gusti Allah seneng karo wong sing rukun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Jenengan golek rezeki kok seret, mungkin lagi grenengan karo bojo. Mula ndang rukun. Lah tapi rumah tangga ya apa ya rukun terus lho, Mbak. Mesti nek gegere. Siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu, aja loro karene dadi geni kabeh mundhak. Ibarat gelas nek kena bentik nanging aja nganti ngelingo mbiyen ketok apa saiki mu ketok kembang mawar kembang ke nongo kembang mawar maneka warna cobane kena kelingo no kenangan nalikane jaman apabila ku ingat raumum di saat bersama hidup makan sepiring kita teng teng tidur pun setia. Kilo parah mesane lah, Pak. Hatiku merasa bahagia mendampingi dirimu dalam suka duka, walaupun hujan basah wah, demi cinta aku pun
kuwi malah rumah tangga sing rukun, muga-muga masyarakat mriki rumah tanggane ayem tentrem, barokah, mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Menawi ngakuni umat Kanjeng Nabi pasti tidak akan ada kehidupan rumah tangga niku terjadi perselingkuhan, KDRT mau menang sendiri, karena anggone nikah diniati ibadah golek ridane Gusti. Kula jenengan nek cinta datang Kanjeng Nabi monggo belajar meneladani akhlakipun Kanjeng Nabi, walaupun boten sempurna 100%, sebab nek niru plek koyo Kanjeng Nabi dhewe niki mesti kangelan nggih napa mboten. Tapi walaupun angel, walaupun abot senadyan antara 100%, belajar nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga urip kula panjenengan sedaya tansah bunga, bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Amin Allahumma. Ojo ninggalke salat lan seneng maca iwa bandeng apa iwa sepat, percuma ganteng ora tahu salat, tuku kayu ning Jepang. Menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan keladuk kurang duka kirang terap sila nyon agunge samudra pangasami. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Dadah. Lungguh dhisik, donga dhisik. Ngapunten panitia ingkang kajibah doa sinten? Oh, langsung. Mboten wonten Mbah Yai. Oh, langsung borongan niki. Oh. Moga pinara lenggar min doa sesarengan nggih. Mugi-mugi kabul hajar kula lan hajar panjenengan saya. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad.